bagus. Sukane sing gede kan. Hati-hati Udayana. Cukup Udayana, cukup. Kakang Magetan Udayana yogene nggonmu tanding utawa lah bela raga cukup mandheg seneng apa kang dadi. Ya mergo aku wis percaya. Kon mulah bela raga ing kono wis katon terampil lan trengginas. Nanging beda lan Madatantra. Ya mergo Madatantra murid kang tuwa dhewe ring Raja Sleman. Ngerti Udayana? Yen saiki aku wis kawelet Aji Jaya Kawijayan. Kakang beda kelawan kowe Udayana. Bedane mestine wae kowe durung kaparian wujuding Aji Jaya Kawijayan. Mangertene lho Kakang. Senajan to sampeyan ana ing Raja Sleman kuwi murid sing kapernah luwih tuwa. Yen dibedake kelawan aku murid sing anyar. Senajan Udayana iki murid kang anyar nanging ora ana probedane apa sing diulangke waran guru Udayana kelawan Udayana. Yen kowe kepengin mangerteni aja apa kang diwelek kelawan Bapa Guru Parwayana. Ya kuwi Aji Tapak Geni. Rasan tamake wit kang gedhe kae sanalika bakal kobar Udayana. Kakang Madatantra, senajan kowe duweni aji kang aran Tapak Geni, nanging uga aku duweni aji. Banjur ajimu apa Udayana? Tapak wis. Nanging yen kowe kepengin mangerteni kaya apa ampuhe Aji Tapak Geni. Sawangen wedang gedhe kae. Tamani wujuding Aji Tapak Geni. Tak sawange sapa mburi Kakang? Siap! Boah! Sawangen kae Udayana. Wedang gedhe sanalika kobar Aji Tapak Geni. Percaya sakwise wit kang gedhe kae sakwise mok tampani Aji Jaya Kawijayan kang aran Tapak Geni wit kae ajur sak walang-walang. Kowe ora kira yen ngono ora ana bedane aku Kak. Sawangen kae watu sing gedene padha gunung anak. Bakal kok tamani Aji apa wae. Tak tampani Aji Tapak wis. Yen kaya ngono aku pengen mangerteni. Kaya apa ampe Aji Tapak wiso sawangen Kak. Iya, Pak. Halo. Halo. Udayana lan kowe Magetan. Nggih, Guru Kenaran. Lagi padha ngopo ki lho? Katemben iki mawon kula gebraden kalian Kakang Magetan. Lah Nyai Guru. Kepiye? Kula mboten narimaken mergi napa. Udayana menika murid enggal wonten ing Raja Sleman. Ngendikanipun menawi wedal samangke sampun kawelet Aji Jaya Kawijayan. Nggih, menika Aji Tapak wiso. Oh, dadi perkara kuwi. Nggih. Gampang. Oh, gampilipun nggih pundi? Udayana, Nyai Guru kados Kawijayan wis sliramu. Murid ing isor wit gedhe kae coba gula wetan. parang
Nyai. Kamangka dereng rampung anggen kula tandingan kalih Udayana. Ngarep mau sliramu matur. Sliramu kondo yen to meri serik lawan Udayana. Nggih mawon. Udayana murid enggal nanging wis diwenehi Aji Jaya Kamijaya. Inggih, nanging kula menika kepengin mbuktekaken kados napa ampuhipun Aji Tapawisa. Rasa dibuktekake wis genah wis cetha welo-welo yen to kuwi kalah karo Udayana ya. Aku wae yo ngerti dhewe kok yo. Iya. Ngenani gegrajen nggih. Panci kula menika kawon. Nanging menawi Aji Jaya Kawijayan menika dereng kelampan kula tamakaken kalih Udayana Nyai. Perkara kuwi gampang, Madhetantra rasa dadak kuwatir. Gampilipun manggen pundi? Gampilipun. Dadi kowe pengen duweni Aji Jaya Kawijayan sing ampuh. Mesenipun. Lho ngono kok bingung, rasa bingung Madhetantra. Kok mboten bingung, mboten Golek bingung. guru anyar. Guru anyar. Lho wis cetha wis genah. Kamangka Nyai Guru saking pangertosan kula guru ingkang kondang wonten ing Raja Sleman menika sinten? Namung Bapak Guru Parwayana. Pancen bener. Lah iki. Nanging garaku Parwayana kan ayo dan si Mbak Silat dan kamu seliramu. Menggawe kula kados ngaten. Ya iya lho wis cetha wis genah mula saka kuwi. Golek guru anyar. Lajeng sinten meneh ingkang purun dados guru kula? Lho, Gurunipun Madhatantra. jadi kowe ora mangerteni sapa guru sing luwih kondang tinimbang Parwayana. Mestenipun dereng ngertos. Sing durung ngerti? Kabar pisan. Wes, ora ana loro telu ya mung siji. Nyai Arab. Sampean. Abang. Tembunge sampean niku ngoyo karo sampun dangu sanget kula menika manyiswa wonten ing Raja Sleman. Nanging kula dereng mangertosi kasekten panjenengan kados napa niku kula dereng. Lho, dadi kowe durung mangerteni kondange calon anak. Lho nggih. Kondange kepiye durung mangerteni? Nggih babar pisan kula ngertos. Kuwi ben sliramu kuwi ngerti. Manut karo aku dadi muridku. Menawi sedaya kala wau kula saged ngawonaken Udayana kula sagahi. Nek ya ora mung kuwi, kabeh ana syarat lan saranane. Madhetantra. Syarat lan sarananipun amangka menawi wujud bondo donya kula niku melarat. Kula niku melarat. Aku kira butuh bondo donya. Bondo sinten nek sampeyan ora butuh. Lah, aku kira butuh bondo donya iki dienggo apa? Ora butuh. Nggih tingge urip to Nyai Guru. Ah, ora sing tak butuhke ora kuwi. Lajeng ingkang panjenengan betahaken napa? Napa? Sarate ora ana liya. Madhetantra kudu gelem ngladeni calon arang. Allah. Apa? Walah, bathuke sampeyan anget. Sampai Sampai tembunge kok bladrah. Lah kok tembungku bladra? Lho nggih mawon. Lah sampeyan niku bojone guru kula, bojone Bapak Resi Parwayana. Ayo. Lho, lah kok kon ngladeni kalih Madhatantra. Niku pripun? Leripun pripun? Ngono kok kudu dadak tak cetake. Kudune mek dilekone aku. Lho, wis cetha to. Lho, malah goyo. Ngecek karo aku kowe. Mboten kok ngece-ngaten niku mboten. Nanging kula niku wedi, kula niku ajrih. Wedi apa sing kok wedeni iki bapak? Kula wedi dosa. Piye? Wedi dosa kula niku. Dadi sliramu iki wis didosa. Nggih. Madhetantra tak kandhani. Dosa kuwi nek konangan, lek nek ra konangan rasane nek ora karuan. Oh iya. Ngerti apa ora? Lho, sawangan lemu iki sing empuk sing diluk-diluk sing medhuk. Ngerti apa ora? Apa meneh ngene iki ra tau kanggo? Banget tenan ancene. Wis ora nak lemune ngene ya ditinggal. Makane pitu. Piye? Gelem apa ora? Mengirin. Napa sedaya pangandika panjenengan niku saged kula ugemi.
saged kula percaya nek sampean niku saged dados guru kula lan ing mangkenipun kula saged nyawunaken kalih Udayana. Apa kowe ora percaya karo aku? Lho mesti mawon. Loh, kok banget teman kowe kira percaya karo Nggih aku? mergi kula niku dereng ngertos. Ya wis, ora kuwi bakal mengko bakal tak budake. Nggih. Lajeng ngangge margi ing kados pundi? Ambrih kula saged nyawunaken Udayana. Dadi kowe pengen ngalahke Udayana? Nggih. Carane gampang. Carane pripun? Kitab Tripitaka colong. Tripitaka. Iya. Menaiki kula colong. Apa dhisik? Jen, bener kowe iki murid sing bodho nek ora karo-karuan. Sing bodho niku boten kula ning sampean. Nek sampeyan pun kandha nek Wida utawi kitab Tripitaka kudune dicolong. Lah kula ajeng nyolong. Kok dhisik sabar. Iki ora iso sabar iki Nggih gene. boten saged sabar. Lah kula selak kepengin ngalahke Pada Udayana. tanda, sing nyolong kitab Tripitaka rasa dadak sliramu. Lajeng sinten Nyai Guru? Aku. Sampean piyambak. Iya. Nggih. Nanging Nyai Guru, kelampahan panjenengan niku saged nyolong Wida Tripitaka, kula badhe lados kali sampean. Nanging kasa wangsulipun Piye? menawi sedaya kula mboten saged kelampahan, langka swara menawi kula badhe ngladosi kali sampean. Ngono ya. Nggih. Aja kok tak kecom lenjani janji. Mboten. Ya wis yen kaya ngono, aku tak nyolong kitab Tripitaka luwih dhisik. Ngaten monggo. Kok dhisik? Lajeng napa melih? Aku ki lali. Lali napa? Jaluk sangu. Lah kula mboten nggawa dhuwit. Aku kira butuh duit, aku ngerti nek kowe kira ada duit. Lah nggih, lah sangune terus napa? Sangune pilus. Jajan pilos niku pun mboten nonton. Lah sing digawe saka tela terus halus-halus niku. Pak. Mas sangu pipi sing alus. Asemane. Lah sing duwe iki halus niku ora sampean niku. Lah kare gelem apa, Mak? Lah nek kula mboten gelem. Kok ya tak ayo. Oh, nggih. Ah, buah. Nek ora dadi ngopo? Senajan kae bojone guruku. Waten aku bisa ngalahke Udayana, ora dadi ngopo. Taranti Nyai Guru. Awane kok sepi mamre. Ora kaya mengiki. Sinarung suarane asu bau. Ana ing radas liman iki arep ana wahana napa iki? Kaya bengi. Jangan duwe bojo ya ora sapa nang omah. Nyai kenarang. Kowe iki nek bengi iki gek nang ndi wae to? Timbang laut rasane uripku. Suwe ora mbuka Wida Trihina Gautama. Coba tak buka kaya ngopo isine isih panggah apa ora. Ya muga-muga isih kena isinaone
aja nganti kalane sining weda iki. Awakmu segere kok ngono lho Nyai Kenarang, kowe iki kok jele-jelene apa? Wonten maling Nyaine, wonten maling. Maling? Nggih. Sing dicolong apa Nyai Kenarang? Lha niku kitab Tripitaka boten wonten Nyaine. Wedo ilang. Karo kok wedo kok ilang ki kanggone apa kok ya ana sing milik. Kira-kira nek ana maling-malinge lanang apa wadon Nyai Kenarang? Lumrahe maling niku nggih Kyai Kakung to Kyaine. Lanang? Nggih. Aku kok ora percaya. Saiki wong wadon ki ya do seneng colong cupuk lho. Ning aja kuwatir Nyai Kenarang. Nek bab wedo tenane ora ilang kok. Iki jak ya. Wayang bengi duwe bojo ora kok opene ora kok tunggone kok malah keluyuran ae. Iki nang ndi wae Nyai Kenarang, Nyai Kenarang. Kula niku wae nembe kula wentah murid-murid wadon. Oh, kula wentah. Nggih. Kula wentah apa kula wentah? Kula wentah Kyai. Iya. Kene ya Nyai Kenarang. Pripun? Merga sesoring radas keliman iki rak sing kinasih loro cacahe. Nggih. Aku nguwatirake merga ana wong sing milik weda iki. Kula bakal tak lintirake muridku sak kloron Madhet Tantra utawa Udayana. Timbali Nyai Kenarang. Oleh sakaken dawuh. Iya. Kula ingkang sowan Guru. Kowe ingkang sowan Madhet Tantra. Nggih. Udayana. Padha kaget tak timbali. Mestenipun kados ngaten. Awit menapa katem ben kula Raden kalih Udayana dumateng wonten Nyai Guru Kenarang ingkang nimbali dumateng kula apa Guru Parwayana. Apa bener kaya ngono Udayana? pancen leres Bapak Guru. Katemben kemawon kula dalah Kakang Madhet Tantra menika gegaden oleh Bilaraga. Ngono ya. Inggih. Ora dadak kesuwen nganti aku nimbali kowe sak kloron. Merga arep tak lintiri wujuding wida. Wida. Siap. Ya iki isine ngelmu kang tak wedangake kelawan kowe kabeh. Kyai Kenarang, Kula kene. kira-kira nek wida iki patute diwenehke sapa Nyai Kenarang? Menawi pemanggih kula nggih Kyaine. Kitab Tripitaka nika prayoga
lajengipun dipun paringaken kalian murid ingkang pernah tuwa. Sing pernah. Tantra. Oh nggih, leres. Menawi mangkenipun kula sampun kaparingan wujudipun Widya Tripitaka badhe kula jagi. Tenang ya. Nggih, kawilujenganipun Tripitaka, Bapak Guru. Bedane apa Nyai Kenarang pada Tantra lan Udayana? Awit Udayana menika rak jeneng murid enggal to. Kabeh dayane tasih luwih Madhe Tantra. Merga Madhe Tantra iki murid sing sanggit tanggap ing sasmita. Leres, Guru. Saya karo menawi Udayana menika murid kelemak-lemeh bebasan ngidak peyek mawon boten potek nanging beda menawi kula Madhe Tantra ingkang terampil percaya. Oke. Kowe murid sing gemati karo Loh, leres Bapak. ya gemati karo bojone guru. Sampeyan niku. Oh, gemati pripun? Nggih mestinipun gemati. Nek pancen kudu kowe sing wenang nampa, coba cepak bakal ndak paringake wit. Kados ngaten nggih, kula siaga. Madhe Tantra Mari dawuh. Tampanono Widya. Inggih, badhe kula tampi Widya Tripitaka. Piye meneh? Akan penjenengan maring. Ning dene Tripitaka menika keto. Aku teru tak Pak. Loh. Allah. Penjenengan kados pundi to Inggih, Bapak Guru Iki Parmayana. mau tak paringke kowe, Mas. Nanging kasunyatanipun kula menika mboten nampi wujudipun Tripitaka. Malah ingkang nampi malah Udayana menika. Anek ngono ya gaduhane Udayana. Udayana. Ya iki pangapuran. Nggih, boten dados menapa. Udayana kula Bapak pancen ora kanyono-nyono anek Widya kuwi wis tumeba ing tanganmu. Sinaoni ya Le, golek papan kang sepi. Menawi ngaten Udayana pun pamit tampi pangisi. Iya, tak pangertoni Widya banyu milih. Sing ati-ati. Nyai Kenarang, Kula kene awakku krasa lumrah. Madhe Tantra, Inggih, Bapak Guru kok Parmayana. arep ngakso sawetara. Menawi ngaten monggo, monggo Bapak. kene monggo. Ora kuat Monggo ingkang atas atas nggih kaine. Iya. Nyai Guru, pripun sampeyan niki? Angel iki. Nyolong Widya Tripitaka kemawon boten becus. Monggo dhisik to. Iki boyo sing sabar. Sabar menawi wedal samangke Widya Tripitaka wonten talipun Udayana. Kados pundi anggen kula ngalahaken kalih Udayana. Sewu cara kanggo ngalahke Udayana. Lajeng cara pripun meneh? Pengen ngerti carane? Oke. Ngaten to, Bang.
sakjroning atiku sakwise ngaku nampa Widodri Pitaka. Apa satenane isine Widodri Pitaka? Kakang gede pangapuramu, Budayana. Ora dadi boyo kok apa, Kak? Gimana lagi apa to? Aku lagi sinau. Ku pengen ngerteni isine Widodri Pitaka kuwi to. Pancen bener, Kak. Iya. Kabeh kira runte atiku mergo apa? Yen Bapak Guru Parwayana kuwi wis maringake wujude Widodri Pitaka kanggo kowe ning ora dadi apa? Ora dadi apa Udayana? Lho kok nganti Kakang Madetatra suselana ing papan kene lagi wae. Patungganmu to? Iya. Iya, ya mergo aku iki kautus dening Bapak Guru Parwayana. Yen dina iki ku pengen ketemu karo kowe, Dayana. Kok aneh. Lho iya, Lagi wae Bapak Guru Parwayana ngutus karo aku ing supaya aku sinau Tripitaka. ya mergo iki Bapak Guru lagi lara. Lumrah ragane. Ku pengen kopi jeti ngono lho. Kamangka murid ing Rajas Nimang kuwi ora mligi aku. Iya, Kakang Madetatra uga murid ana ing Rajas Nimang. nanging kang digoleki iki mung kowe, Udayana. Iya, Yen kaya ngono aku ndak sungsul. mestine wae ya kaya ngono. Kowe tumeka wae nek patunggone Bapak Guru Parwayana. Yen pancen kaya ngono gawe Bapak Guru Parwayana, yo bakal tak istuki. Lah, ngono Glis. Nanging sadurunge aku ketemu kelawan Bapak Guru Parwayana, aku titip kawan Kakang Madetatra. Tripitaka tak titip. Oh, ora Udayana. Ya mergo Widodri Pitaka iki wis dadi darbekmu. Nek kok titipke aku, apa ya lila sajroning atimu? Senajan Tripitaka iki wis dadi darbekku, aku lilo kalamun aku titip karo Kakang Madetatra. Tenan, lahir batin. Aku ora njaluk lho ya, ora njaluk. Nanging kowe yen titip, yen ke meksa, ya tak lampa. Iya. Ora Glis, Sing hati-hati. iya. Dayana. Bodoh. Wah, aku jane lho kepengin ngerteni isine Widodri Pitaka iki apa. Lho. Iki kapan meneh to Udayana? Sepurane sing gedhe ya Kakang Madetatra nganti anane Tripitaka kawan. Yen to mengko aku sowan ngadeg kawan Bapak Guru Parwayana, yen to Bapak Guru Parwayana mengko pitakon yang ngendi Tripitaka yen ora ning tangan. Aku terus paksa piye kula kanthi kuwi. Lagi kok titip iki wis kok jalu meneh to? Aku kuwatir mesti Iya, ngono Glis. Udayana, satine kita jelomprongke ana ing jurang kasengsaran. Ngertenono apa kang bakal dumadi Udayana?
Lah niku wonten apa kula? Aduh, Pak Tantro. Nggih. Pak Tantro cilaka, tenan. Cilaka napa? Kakakku ki mau ning endi? Ampun, kandha riyen. Niku jane wonten apa to Nyai Guru Kenarang? Oh, Dayana. Wani lemebono ing patunggon arep jaman kawan aku, Pak Tantro. Badhe prakoso sampean. Sampeyan niku ajeng diperkosa. Kekere ora lumrah. Murid jijak. Nyai Kenarang iki. Kaine kula nyuwun pejamangan, kula isin, kula wirang, Yaine. Aja njaluk mati sing mikul sapa? Panjenengan ki malah gojek. Asmene gedene kok njaluk mati ra yo. Mengke dimot songkro nggih saged. Sampeyan niku saniki ambek Nyai Kenarang. Pripun, Kyai? Wayang bengi iki aja sebawa sing seru. Kaine. Udayana menika sampun kurang ajar dhateng kula. Udayana. Piyambake wonten lemah ing patunggon. Nami kula dipun sikap, kula badhe dipun prawosa, Yaine. Udayana kuwi. Nggih, nggih, kula seksine. Kula pasti Kok rada ae kedadian iki. Pripun? Masa nek Udayana kok arep mrawasa kelawan kowe. Ini Udayana. Ono maju ngene. maju Udayana. Iki lho. Aneh wong arep prawasa ki sing ngetoke tenaga ra sing prawasa. Sing ngruntus kringete kok kowe. Ya mergi Udayana niku mboten sehat. Mulane niku mboten kringet. Kene wae Nyai Kenarang. Wong ora kalong wae kok. Engko nek disabun dak balik ah. Lho kula niku bojone sampean. Lho cetha Udayana niku tina kalih sampean. Lho bojone gurune kok arep dijemeni dhewe. Lah kudune piye Nyai Kenarang? Padaipun Udayana dipun tundhong saking Raja Sliman. Ditundhong. Nggih, leres. Ning gawe kirang. Wonten kapan Raja Saman. Udayana. Kowe tak tundhong ya. Sampeyan niku ajeng nundung. Yaine. Lah piye? Lho panjenengan nundhong kok malah ditawani niku pripun? Sampeyan iki mesti ngamuk. Nyai Kenarang. Pripun? Aku kok sarwa salah ngene, salah rewel kowe. Lha panjenengan Apa lagi rewel? Lho bojone arep didemeni kok mboten nesu sampeyan pripun? Lah, ana kene lho Nyai Kenarang. Nundung ya nundung. Ya nek Udayana ki ronggo ninggatan. Loh, minggir iki sampe minggat apa kok jenengan iki mikirke nggo ninggatane Udayana? Menawi ngaten sampeyan niku ngeman kalih Udayana. Madhe Tantra. Nggih. Iya. Nek pancen iki mau wis padha kok karep-karepku wong nuruti. Lho nggih, kedahipun kados ngaten bawa Udayana. kula bobok. Mergo wis puntas kawruhmu. Tinggalke Raja Sliman le. Kula kedah nilake wonten ing Raja Sliman. Iya. Kowe kudu minggat. Minggat. Udayana minggat. Nyepet-nyepet mripat kowe. Piye Udayana? Estunipun kula boten tega mentala nilaki kalian Bobo Parwaryana. Saya kula nilaki wonten ing Raja Sliman.
Nyawi kersanipun pupuk para kados Daya pamit tambahi pangisi. Ampun sampeyan tangisi. kok menawa kedadian iki bakal nyelametake lan mulyake uripku. Tapi bangke cumada ana ing Raja Sliman. Nipun iki apa? Aja lali jroning ninggalake Raja Sliman. Ukemilan kondeli becek ketitik Allah bakal ketara. Kaine. Becek ketitik Allah ketara ya. Wis ngatur nggih. Mudingipun ning Udayana mawon. Ampun darah-darah. Becek ketine ora utara lho. Olone kok didenteng kula. Lho olone niku nggih didenteng Udayana. Nek rumangsaku yo ora ngono, Mas. Aku jenenge kok jenenge. Jadi tansah kula eling-eling piwalingipun Bapak Guru Parwaya. Iya. Becik ketitik Allah bakal ketara. Becik ketitik Allah bakal ketara. Becik ketitik Allah rupane. Pripun? Kedadian kok ana wae. Pripun Yai kae? Larang. Nggih. Ampun sampeyan tangisi. Mergokonku nesu kebacut gondangku krasa saret. Aku njaluk ngombe Nyai. Nggih, monggo-monggo Nyai Guru. Jatandra. Nggih, ampun panjenengan kiduni, ampun sampeyan tangisi. Taksih wonten kula marga tantra. Aku keling yen aku wis mati. Openono Nyai Larang. Nggih, kados ngaten. Ning panjenengan boten badhe kerja. Monggo Nyai. Kula wet-wet. Monggo. Enggal dipun unjuk. Nek kematine ora nyacan, Nggih. ning dijak gawe anak ora dadi anak malah dadi daging semene gedhe. Nggih mergi sampanipun pun sepuh. Boten saged gawe anak meneh. Ndak kuwi ya. Nggih. Monggo enggal dipun unjuk. Dipun telasaken kaine. Asik. Nah. Dik, mentelasaken. Matur nuwun Kyai Larang. Loh. Kunjukan apa iki Nyai Larang? Parwayana. Ora aku rasane panas ora. Dadi kowe pengen mangerteni ujara apa sing tawane kawan kowe Parwayana? Ujuran kowe ana dadi iki. Mergo kowe racun karo kowe Parwayana. Racun niku wau Nyai Guru. Karo beksi. Nggih, dipun Bapak Guru Parwayana. Ya. Aku bukane wis ndraita. Pripun? Yen sambang liri ing netramu kowe nantur tresna kelawan Nyai Larang. Padha tantra. Nggih, boten kula selai Bapak. Senajan aku wis tuwa ora jejeg nek ora nganggo tuwak. Jengene bojo ndang garwa. Nggih, pripun? Sigarane nyawa. Setumbuk bathuk senyari bumi bakal tak toi salembaring. Ngaten, mati niki. Parwayana. Rasake Parwayana rasake. Yo kuwi. Wiwales Semada Tantra. Mergo iki wong tuwa, tuas, mrabas, kaken batang beras yo kowe kuwi. Dadi kuwi mancing Dewan Selatan. Aku saiki wis entuk ganti sing luwih enom, luwih bagus, luwih rasa tinimbang kowe Parwayana. Aku wis ra sudi. Nggih,
tasih dadi rondo. Ora percaya. Maju Tatra. Nyai Guru Kenarang pripun? Saiki wis kelakon. Nggih. Udayana mati udayana. Lah, nggih. Raga Sliman sing ana aku kan sliramu. Mun kelampahan. Ya, Raja Sleman Komplang. aja lali janjine. Ya janji napa? Lah, Janji napa? janji apa? Janji apa? Lah janjine ki pengarep. Aduh. Aku kok lali, he? Nggih. Nek niku kula teseling. Ya iya. Nanging napa panjenengan inggih boten eling kali janjine sampean. Eling awak janjiku aku dijanji apa? Menawi panjenengan saged mujudaken Wida Tripitaka kula saguh lagi kali sampean. Lah perkara kowe dipikir mburi, sementing aku ladani luwih dhisik. Mangkirin. Piye? Rene dinten samangke Tripitaka sampun wonten tanganipun Udayana. Kula mboten sudi duwe bojo sampean. Loh, ada tanda. Nanging wis kaya ngene, aku mateni bojomu. Lah kowe kok malah gawe lara nang atiku. Pintani kowe madhe tantra? Rasane yen to kaijinan kaya ngene iki. Saning atiku rumangsa tuplawong banget. Kita kaya ngopo yen to aku bisa dijauhkan kelawan Pangeran Dharmawangsa. Senajan to aku ngenteni nganti garing paribasane. Nanging ora dadi ngopo. Waton aku bisa ketemu kelawan Jeng Pangeran Dharmawangsa. Dan tak rampung. Panjenengan iki bakal rawon ing papan kene. Kok menawa yen to panjenengan iki lagi gawe tindak. Yo, kaya-kaya samane. Yen kamu bakal ketemu kelawan Jeng Pangeran Dharmawangsa. Jeng Pangeran? Jeng Pangeran Soropat. Panjenengan menika anggone dumugi wonten ing sendang kok randhat. Menapa panjenengan menika kakarupen kalian kula Jeng Pangeran? Ya sing gedhe pangapuraku wae, Soropat. Kalamun to anggonku ketemu lan kowe iki rada randhet. Mergo aku kudu ngrampungke pakaryan Lendisya ana ing dalem kesaktian. Kula kinten ngantos kula menika tuwa rasa sujono. Mengko gegek panjenengan menika sampun gadhahi katresnan sanes. Panjenengan menika banding-bandingaken raos tresna kula kaliyan wanita sanes Jeng Pangeran. Dadi kowe duweni rasa sejono. Nggih, Jeng. Kalamun to Dharmawangsa kuwi duweni wanita sak liyane Soropat. Nggih, Jeng Pangeran. Aja ndadi ati lan aku. Percaya lan aku. Ana ing jagat pepadang kene bocah wadon sing tak tresnani ora liya mung Soropat. Jeng Pangeran Dharmawangsa, menawi tresna panjenengan menika namung kumecap wonten ing ladi kemawon, mangken pundi anggen kula percaya dumateng panjenengan Cobi. Soropatku. Injih kula Jeng Pangeran. Lamun kowe kepengin bukti rasa tresnaku kang tak sujake lan mumpung kalau jangan wektu dina iki aku bisa ketemu aku. Bakal tak buktiake Soropat. Pancen Jeng Pangeran, sampun dangu sanget. Kula menika mertuanku rawuh panjenengan. Kaya
Beber pisan orang wis tak antekke aku. Lamun to nganti bis. Urip lan patiku mung kanggo sorman. Bedane rasaku sih. Kalamun to ing besok iki, aku ora bisa kelakon urip bebarengan langsung. Wis becik tak enteng. Dharmawangsa. Putraku bocah bagus. Dawe Kanjeng Rama, sliramu tak dawuhi golek ngilmu kanuragan ning ringin. Ning jebule sliramu mapan ana iki. Kok malah sapinggire Tenggal saderipun Kanjeng. Ing sekawit Dharmawangsa menika ugi sampun ngestakaken dawuh sedaya dawuhipun panjenengan. Oh, wis. Ingkang supados ngangsu kawruh wonten ing padepokan Paleban. Malah perkara bocah wadon menika ugi kalebet siswa wonten ing Paleban. Bocah wadon kae sapa? Sapa nggih kuwi Bocah wadon Dharmawangsa? menika naminipun Sorma. Yer, Iji kula. Kanjeng Rama ora takon jenenge wadon kae. Ning bocah wadon kae sapa? Ing punten dalem sewu sakderengipun. Kepareng Kang Putra badhe matur kaliyan panjenengan. Ya kudu matur. Piye? Menawi Soropan kuwi menika tuhunipun katresanipun Dharmawangsa. Piye? Tresnanmu nggih Dharmawangsa. Duh, ramane. Kok
Kanjeng. Iya panjenengane enggal walaka kemawon dumateng putra dalem Darma. Raya-raya Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibumu ngupadi sliramu. Sliramu kudu kelingan. Perang adat antaraning Medang Kauripan lan Worawari iki durung ana kerampungan. Nanging pamawase Kanjeng Rama, perang adat antaraning Medang Kauripan lan Worawari kuwi iso sirep karana pambyantunira. Perang antawisipun Worawari lan Medang Kauripan menika badhe sumirep lantaran sabyantunipun. Bener. Kados pundi Rama? Sadurunge tak jarwani, yen sliramu mau matur bocah wadon kae katresnanmu. Nika leres nggih. Kowe iki putra Narendra. Yen milih wanita kudu ngerti bebet, bibit lan bobot. Yen sliramu tresnani bocah wadon saka desa, tak yo ngeling semi Kanjeng Rama. Punten dalem sewu Rama. Sinarsa bocah wadon menika namung lari saking dusun. Nanging ageng raos tresnanipun Darmawangsa kangge Sorapati. Bebasan Sorapati menika anake Kireju. Cukling bale-bale lu. Nanging raosipun Darmawangsa mboten saged dipun turun. Kalamun to tresnanipun Darmawangsa mung kula tujuaken kalih Sorapati. Darmawangsa, Kanjeng Rama wis nglendoro sliramu wis dungkap dewasa. Saiki wis wani sakecap lan sakecap marang Kanjeng Rama. Pungkasane Worawari lan Medang Kauripan supaya sirep sliramu kondur bakal tak jawabake marang wanita Mahadewi saka Worawari. Kondur. Sedaya menika lan satripun diasemu panjenengan sing pangeran. Sinten to Sorapati menika? Menawi to kula kangge jajak dhumateng panjenengan, kula kinten kula menika boten pantes sing pangeran. Amargi menapa sing pangeran? Kula menika ngakono. Kula menika sinten kula namung bocah saking karang pradesan. Kula boten pantes menawi kula menika dados garwa panjenengan. Ing ora kaya ngono sing tak karepake. Lamun to kersane Kanjeng Rama bisa nyirep perang antarane Worawari lan Medang. Pikut aku kudu didhawuhan lan mati. Aku kira bisa Sorapati. Mergo apa? Bocah wadon sing tak kersani ora liya mung oh. Sorapati. Kowe kudu ngerti rasaku. Kok kula menika tasih tresnani dhumateng panjenengan. Ateges kula menika jurungaken panjenengan supados panjenengan menika kedah kumawaken kehadian Ora Sorapati. Sing pangeran Darmawangsa. Lamun kowe go tresna lan ning yo gene kowe ngomong sing kaya ngono Sorapati. Aku iki tresna lan kowe. Sing pangeran. Sing tak karepake pawangsulan iki ora kaya ngono Sorapati. Kudu ngatimu lan atiku diatepake. Piye carane bisa urip bebrayan nganti bisa ora malah kowe iki nundung aku. Ing supaya jawab lan Mahadewi. Sing pangeran Darmawangsa. Kula badhe ngalustu kalih panjenengan sing pangeran. Kula metuhi tresna panjenengan dhumateng Sorapati. Tresnaku sapa kang kanggo Sorapati. Lahir tubuh sing bagus. Lahir tangga sing bagus. Menawi to panjenengan menika tresna lahir tubuh sing bagus kaliyan Sorapati. Mohon kanjeng pangeran, panjenengan lampahi kemawon panjenengan jawab kaliyan Mahadewi. Menika carwan garwa panjenengan sing pangeran. Sepisan meneh Sorapati. Aku kepengin pawangsulan. Panjenengan kedah jawab kaliyan Mahadewi. Aku kudu jawab lan Mahadewi. Yo. Rumah kita bukti. Yen to wektu dina iki Sorapati maksa
Kang supaya Darmawangsa iki jawab lan maju. Aku bakal manut. Bakal nuruti apa sing dadi penjaluk. Ning rumah Sorban. Anggonku jawab lan maju. Iki dudu karepku dhewe. Ning kabeh nuruti penjalukmu Sorban. Jembaran Darmawangsa Suropatmi kepengin mati. Gedung Suropatmi. boten kiat paling apa, Bapak? Nandang perkara apa to, Nduk Suropatmi? Temben kemawon kula menika kapedutan katresnan kalian Pangeran Darmawangsa. Menika katresnan kula, Bapak. Pisah marang Darmawangsa. Belum. Nduk Suropatmi. Bapak kula nyuwun pejake mawon, Bapak. Aja kaya ngono, Nduk. Yen kowe cepet nawarmu, kowe kepengin mati. Mula kowe wis tak kandhani. Sapa to Suropatmi? Lan sapa to Kanjeng Pangeran Darmawangsa? Yen Suropatmi iki bocah saka desa, Ren Darmawangsa kuwi putraning Nalendra ana ing kraton Medang. Kowe kudu ngrumangsani, Nduk. Kula menika sampun kepencet tresna, Bapak. Semanten ugi Jeng Pangeran Darmawangsa menika jen boten saged bisa dumateng kula. Nanging emanipun Bapak. Piye, Nduk? Wekdal sakmenika kangge nyape peperangan antawisipun Warawari dalam Medang. Jeng Pangeran Darmawangsa kedah dedhaupan kalian putri saking Warawari ingkang nami Mahadewi. Iki dina Darmawangsa minangka nyedapi perang dijodohke kelawan Mahadewi. Suropatmi, Kamangka kula mboten saged ngapusi batos kula. Kula tresna sanget kalian Jeng Pangeran Darmawangsa, Bapak. kowe iki mbok ngenggono, Nduk. Nek kowe iki bocah saka desa, ning kowe iki klebuning lelakoning urip. Jeneng lelakon kae kudu wajib dilakoni. Lan lelakoning urip kuwi maneka warna. Mbok menawa iki ora jodohmu Darmawangsa Suropatmi. Bapak kula tresna kalian Jeng Pangeran Darmawangsa, Bapak. Kok upama kowe ora kelakon duweni bojo Kanjeng Pangeran Darmawangsa kepriye? Wong kula pejake mawon, Bapak. Kok entengke patimu Suropatmi? Suropatmi, Jeng kula. mbok menawa wis gedhening tresnamu marang Pangeran Darmawangsa, nganti kok abotke nyawamu yen ora bisa jejodohan kelawan Darmawangsa. Kok upama iki ana lakon sing wajib kok lakoni, sarana kowe bisa dedhaupan jejodohan
lawan Dharma Wangsa. Kira-kira kowe kabotan apa ora, Nduk? Kedah margi ingkang kados pundi? Apre kula menika saged pinanggil kalian Sing Pangeran Dharma Wangsa Bapa. Senajan awrat kados menapa, sedaya menika badhe kula lampahi Bapa. Suropatmi, Ijin. jejering aku wong tuwa, aku wajib budidaya. Ken supaya Suropatmi kelakon jejodohan kelawan Kanjeng Pangeran Dharma Wangsa. Mung siji sing kudu kok lakoni. Wiwit dina iki kowe kudu lukar busana nganggo sandangan priya ya, Nduk. Kula menika Bapa. Lajeng Sawise Suropatmi wis nganggo sandangan sarwa priya, aja nganggo jeneng Suropatmi, nganggo jeneng Joko Sandi. sampun dados tekad kula Bapa. Sinaos ngawrat badhe kula lampahi. Kira-kira kowe kabotan apa ora, Nduk? Boten Bapa. Suropatmi, Ijin. lelejang ana ing Worawari kanthi dalan kowe kudu mbarang kentrung, Nduk. Kula menika Hmm. menawi kados ngaten. Kula badhe ngampiri kalian Pak Lek Primbur. Kaya Pak Lek ngono. Damar Bapa. Ora ketan kiabot, lakonana mergo iki sarana kowe bisa jejodohan kelawan Sang Pangeran Dharma Wangsa. Ijin Bapa. Nyuwun tambahi pangestu Bapa. Sing ati-ati, mung siji aja lali sing kok gondeling atimu. Lelejamo ana ing Worawari. Iki dalan siji-sijine Suropatmi. Tambahi pangestu panjenengan kaliyan Bapa. Suropatmi. Ya, aku nglenggono. Nek Suropatmi iki bocah saka desa. Lan Pangeran Dharma Wangsa iki putrane panguwasa ana ing Medang. Ya, Nduk. Mung dongaku wae bisa kelakon. Kowe jejodohan Suropatmi. tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden pati murah mbok yo sing eling iku budaya yo
kok, Dik? Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran mbok yo sing eling Dik iku budaya yo alhamdulillah barokah Allah Mas Temon lah wong awak dhewe wong kene pirang-pirang masam acara apa ngeleki wong turu iki lho apa loro kok iso turu dhewe ngono kancane do melek kabeh kowe ra roh apa piye apa iku ngono ndeke wong loro duwe uni sing duwe uni iki sing duwe gawe kok kono duwe uni apa alah sok kapan lah ya to ya ana ketoprak lah ya to ning gone sendang delok dagelan tak rewangi turu wong loro wis kasembadian ya apa uni apa kuwi mangsane kok alhamdulillah melu bersyukur Mas nggih kajate nggih menika ketiban sampur Ridho Muda sowan wonten kajatipun sapa ngerti ta ora ngerti to wong awak dhewe ditekakno kok ora roh sing ditekakno awak dhewe ngerti ta ora ngerti Mas sapa teng daleme Bapak Toyo nggih to Pak Toyo piye lho piye kowe karepmu ora roh iki ning gone Pak Toyo ning kene terkenale ra Pak Toyo kok ngeyel lho kowe terkenale ra Pak Toyo sapa Tobanci ngono tak swampluk raimu kok soto banci wong iku lanang lanang piye lanang angger aku ape ngalor Bu iso Bu aku yo ngono iki kok mangsamu ngawur ae bar barokah inje ati-ati sing teng pinggir adosan nggih iya kok nganti tekan ratan-ratan menyedak mrene yo jane penak iki mertandake warga jeruk padha seneng kabudayan kawujudaning sandiwara ketoprak Ridho Muda inje mijil saking pundi Mas ingkang wijil saking tlatah mriki Mas oh kene dhewe jeruk mriki alhamdulillah pimpinane sapa Dik nggih menika Kang Diagem kalian kagem panjenenganipun sinten Pak Pentong Majruk nggih Pak sinten tak wantemi sini-sini wong kok metakokno ora ngerti aku mbiyen dijak rene ya aku yo ora roh pokoke sing kowe aku lho pisan rene kok sini-sini wong kowe iki kudune kenalan karo anggotane nek anggotane aku kenal sing ketuane ora Mas aku butuhku budal disangoni mulih bocah koclok bocahe koclok lah kok penak kowe budal butuhe disangoni mulih ning kene iki nyambut gawe kene kudune kenal nyedulurno karo kiwa tengene khususnya karo ketuane lho ngono lho dadi iso rasa persaudaraan iki ana ngalih jiembri wong kowe aku gak ngalih kerengem leh wong bluro bareng kowe wis bareng nunut mobilku teko kene mbok sentaki sapa nunut kowe lho lah iya lho kowe kok ora isin lha isin lha kowe mbro rene bareng nunut aku kok ora isin sing kudune isin kuwe lho tek aku lha kowe goblok kok wong kok tuku mobil ya diakali sing nunut iso turu iso dolanan HP lah kowe mecicil nyetir kowe iya ya lha mulane mobil ndang didol awak dhewe nek mangkat gondek truk kowe iki ya masa aku ora ngerti Mas lah ora ngerti ngalih kowe aku lagi pisan kene kudune tetep pangan iya iki jopo jengene ketuane ketoprak saka pundi dadi awak dhewe ku iso menyatu ngono lho awak dhewe iso menyatu karo keluarga ketoprak Ridho Muda kok malah ora kenal gak roh aku lah iya lah kok rene nyapa lah aku ora kenal iki yo padha ae iki kok wong kowe ku yo ora roh iki kok paling tidak awak dhewe slawung ning gone warga jeruk iki katimbalan sowan kajatipun saking panjenenganipun Pak Toyo utawi aja terusno to aja ngomong apa lah iya wis ngono kenal kok to banci mbok celuk lah aku pisan aku pindho aku ora nganti ngomong to banci lho iki kok ya lah iki lho iya aja baleni
Paling ora awak dhewe iki kajate walimatul arus, pernikahan, mantenan. Muga-muga Pak Toyo sak pungkure nimbali sandiwara ketoprak krida muda. Bener. Iya to? Iya. Pak Toyo pinaringan rejeki ingkang lancar. Amin. Rezekine banyu mili. Amin. Lah iya to? Iya. Turah berah. Amin. Kanggo tuku tegal sawah, kenek nggo mbangun omah, kenek nggo tumbas mobil mewah, Wah, luweh turah kanggo sangune Mekah lan Madinah. Kabeh piyain jeruk didongake, trek tonton muatan beras sing nonton muga-muga seger waras. Amin Allahumma. Paling tidak awakmu saka Blora sowan ning nggone jeruk arep maringi apa kagem panjenenganipun Pak Toyo. Dah bocah goblok ngono. Piye? Lah wong ado-ado Komblora sowan wonten Rembang jeruk ya ta. Lah wong aku ning kene lho golek-golek malah mbokon menehi apa? Cah, Ya lah cah. Maksude ngene lho Mas, awakmu iki arep ndongake apa kagem panjenenganipun Pak Toyo? kuwi ora ya. Komblora tumekaning jeruk kene iki ya adoh, paling ora ndongake. Mo. Lho kaya apa ora isin piye? Apa? Lah wong aku dhewe lho ndongakno awakku ora karu-karuan mbok ndongakno wong liya. Lah engko umpamane wong liya tak ndongakno mandi, apa aku dhewe gak iri dongaku karo aku ora mandi? Lho iki piye ra cah? Aku kok bingung lah yo. Lah iya. Maksude piye amriye bengi iki panggung krida muda ki iso murup suasanane. Ya tukono bensin obong, mulap kabeh. Lah jerene mbok kon murup. Maksude piye ki arep maringi apa? Ndedonga piye? Donga kok akeh-akeh lah apa? Kajate mantenan. Donga iki sithik sing penting cetha. Apa? Muga-muga ngantene gak pegatan. Wis. Lho, nek mau sithik ta. Lah nek akeh-akeh lah apa? Donga mang piye? Sakinah mawaddah warahmah. Alah, lah lagi sakinah tok nek wis pedhot pegatan gak rugi kowe ndonga. Iya Lah iya. Paling tidak awak dhewe saka Blora wis rawung kalian warga jeruk kene contoh ki kaya aku. Piye? Aku kagem panjenengan warga jeruk wis rawung Mas. Lho. Kenal kowe. Paling tidak awak dhewe aja nganti ninggal tali silaturahmi paseduluran. Lah gayamu lha kowe karo tanggame ra kenal nek karo wong adoh. Lho, wong ki malah ngene Mas. Kenal lo karo wong adoh rawung. Bila karo wong kene apa kenal? Ora kenal kene. Kowe mang mider-mider kene yo ngerti. Ora roh kene yo roh. Lah kowe ngerti lurah kene apa ora? Ngerti. Lurah jeruk mriki nggih menika Lanang apa wedok? wedok Mas. Lho, iya iya. Heeh. Kowe kenal tenan ya? Kenal lah. Lurah kene jenenge sapa? Bu Inayah, nggih leres. Lho dikandani ya. Nggih, leres. Saka Blora omahku kene lho Mas. Bu Inayah nggih. Adoh-adoh rampung lho. Kowe beroleh kasus apa nek kenal? Lho kok kasus apa? Lah kok karo Bu Lurah kenal? Lho paling tidak awak dhewe sadurunge sowan rene wis raket kalian Bu Lurah. Paling Bu Lurah tok. Sapa? Kowe kenalmu Lah sapa? RT 1 ro kowe. RT siji jeruk kene. Heeh. Ra roh kene. Jenenge yo. Rah. Lho, bocah iki kok wah kondang kowe. Lho. Jenenge sapa? Pak Agus ngono. Kancaku ngopi ya. Leres Pak sapa? Pak Agus. Leres Pak Agus nggih. Lho kowe tau daki sembrono. Kandhane. Kowe tau gegrebek iki yo. Heh? Atik kegrebek iku. Lah kok tekan RT kok kenal? Lho paling tidak awak dhewe karo RT wis kanca ya, Dik. Weh. Pak Agus karo aku. Lho. Paling yo kutok. Sapa? Lurah, RT, ning siji ra ro kowe. Sapa? Tukang pijet wong kene ngerti apa ora? Roh ra roh kene. Lho. Ngerti sapa jenenge? Roh. Sapa? Lin Karlina ngono. Ra roh kene. Lin Karlina. Nggih leres. Melakune wae, Dik. Aku wis curiga karo kowe. Kenapa? Kowe bar digrebek terus pegelen terus dipijetno to. Lampemu. Alah, ya apa ora? Oh ki kok senengamu ngundha mono. Paling tidak awak dhewe sadurunge srawung, Mas. Dadi kenal yo. Lho, Mbak Lin Karlina tuh ambijet kene. Wedok kuwi. Wedok. Pijete gelem lanang apa ora? Yo gelem pasien nih. Aku pijeti Mbak ndi wong kene apa ora? Mlakune sangar ya. Kowe nek ora mlakune barang. Roh aku mang liwatan. Lho, mlakune piye? Wengkek ra karuan. Kuwi sing jenenge Lin Karlina. Aku penasaran. Ya. Mosok wong ning kene? Eh? Mosok wong ning kene? Oyane ya wis mulih no kowe. Mang delok toprak mbah nek saiki. Iya iya. Ora sembarang dengak kowe kok ya apal. Apal. Karo warga kene ya nyedulurno. Jane ora. Lho. Kok ora piye to? Kowe kan apal kabeh. Apal. Soale kowe kulino sapa rene. Jane ora kulino sapa. Lho, lah kok iso kenal? Lah iki tak tulis ning tanganku.
Alah, rumah saku ayo wis kenal kabeh karo wong kene. Catet. Bot-bote golek duwe, Dik. Rayo bener kuwi kok, Dik. Piye? Nek iso awak dhewe iki srawunga sing kenalan sing akeh. Ya to, ben kenal karo warga kene, kenalan sing akeh. Kuwi ngono ampriye besok ya barokah. Kaya aku barang kene iso ya tak kenal kabeh. Ngono. Iya, sampeyan aku ndek gawe karek meneh uduk iki. Berarti kowe golek pulian ngono ku jenenge. Golek pulian. Kok iso golek pulian iku lho. Lah arep mbok triuduk. Lah ya kono nek mentolo gak budal ya kono nek mentolo. Nek aku jane ngene iki ora arep-arep bayaran, Mas. Omonganmu lho. Bengi iki ora arep-arep bayaran. Aku ora sombong, Dik. Apa? Lho, blangkon kuwi iki lho, Mas. Lho, Dik ingin dinyang wong 10 juta ora tak kehno. Ora Melepuk. sombong aku. Blangkon kreditan 250 kok sombong. Tenan. Lah kok ora mbok eno. Ki lho, wis bati akeh. Berarti apa? Dinyang pira? 10 juta. Weh no, engko tak tukokno anyar. Emoh wong kono ngenyang 10 juta njaluk sak ndase kok. Piye? Yo weno. Lah aku engko nek ra piye? Ndasem genti ndas truk lho. Kok malah gedhi no kowe. Iya engko nabrak kowe. Kok malah gregetno. Iki yang Mbak Blangkon iki pusaka, Dik. Iki omonganmu kok saya mblarak-mblarak. Dikandani Blangkon iki pusaka, Mbak Blangkon iki pusaka tak kandhani. Kowe kok iso ngandakno blangkon pusaka iki khasiate apa to? Lho iki ora sombong aku, Mas. Lho. Bukan sulap, bukan sihir. Weleh. Blangkon iki tumekane blangkon tak templekno ning gone gebyok kene. Kuwi iso tememplek, Dik. Percaya apa ora? Ya ora percaya. Ana doane, Mas. Aku lho awor kowe cilik. Lho dikandani kok ngeyel. Templek kono. Blangkon tak templekno kene iso tememplek. Jal buktekno. Sik tak doanane sik. Weleh. Bismillahirrahmanirrahim. Bet kobat kabet anak sapi jenenge pedet. Suwe. Donga kok rungokno ah. Iya ya. Bar mangan wetenge mules jenenge mah. Alah tak slampluk. Masalah. Tapi meni men apa? Urung iki ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, sun amat gajiku blangkon iki tumekaning emplek blangkon. Nemplek. Percaya ta ora? Percaya ta ora ki pusaka, Dik. Pusaka. Kok iso? Lho, blangkon tak kon ceblok-ceblok. Mosok Blangkon ceblok. Iki jenenge pusaka. Iki jenenge apa? Aku lagi roh iki. Iki jenenge apa? Pusaka. Oh, matam loro blangkon ngene kok iki. Jeremang pusaka. Lah ya pusaka. Pusaka iso nemplek, Iso mergo najine. nemplek. Jajal pisan kas. Pisan kas mbok kon nemplekno ning ndi? Sik tak pilihno engko ning kene digegek mbok atur. Ora ana pakune. Kene. Ning kono. Ya. Sekseni warga mriki nggih, Bu nggih. Alah ora iso. Bukan sulap, bukan sihir, templekno pengen ning kene. Kono. Blangkon. Templek. Iso kok iso kantil iki ora? Percaya ta ora? Carane piye, Cil? Kon ceblok saka kene ceblok. Ndang kongkon. Blangkon ceblok. Lho, jajal blangkon nek iso kowe. Blangkone olehku merguru 10 tahun lho, Dik. Ikilah blangkon larang lho. Piye? Turunane Mbah Kongku. Weh, tenan. Saking kondange Mbah Kumbian kungkum ning banyu 2 dina gak teles rambute. Goro-goro iki lho. Hebat berarti. Ya ora hebat. Mbahmu kondang. Gak kondang. Kungkum jero banyu ra teles rambute. Gak edan. Ora edan. Lah kok ngono? Lah gundul. Gundule dhisikno. Mbok gundul mosok mung dhisikno. Ngerti dong aku. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Firma rusak tanah. Wakina atabanat. Lho iki donga apa re? Kape mangan bapak iki ayo. Kape turu. Lho kape turu, ape mangan ape turu piye to? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana firma rusak tanah. Wakina atabanat. Iki donga kuwalik. Iki kok yo ngerti? apa? Nemplek ya. Kon blangkon. Nemplek ya. Ora iso. Blangkon tekon murah. Nemplek. Lah tek kowe iso le. Lho aku iso, Dik. Jajal baleni neh. Sekseni nggih, Bu nggih. Blangkon kancil. Templek. Lho. Elah, lagi enggak ya. Alah. Kowe
Kowe dibayar piro? Kowe dibayar piro? Ya kowe tak sikilem lho, kita sikilem. Lah ngono nek ngakali kancane. Iya piye? Kowe sing nyekeli Mang. Kowe omong tak undhaki 800 aja cekel. Wis dhisik. Ya tembui. 800 aja cekel. 800. Ceklane ya iki. Mangsane kok ngakali kancane iki yo. Kowe iki ya. Perkara kandel blangkono meng ngono mbok sombongno kowe. Napa? Kok nyanyi? Nembang. Nembang apa yuk? Wih, ih, serah ta ora? Apa, Dik? Yo Karsinah iku lho. Karsina ndi to? Alah sing nggo kipas mosok kira roh. Alah yo iki jenenge ora Karsina. Sopo? Ngatemi ngono kok. Tenan ta ora? Wah, lah kowe gak tau nek lep TikTok delok ah. Piye? Kuwi. Iki lho kancaku TikTok sing jongok iki lho klambine kuning kaose sing ngene. Angger jam 09.00 bengi TikTokan jangan lupa ditap-tap layar ya guys ya. Sing nom iki to? Iso. Lah seneng am golek sing nom. Mang bareng gek status. Piye? Delok ketoprak pol ngarep ngono kuwi. Oh, berarti kuwi wonge. Iso. Ora masuk kuwi yo. Piye? Golek kok sing nom goblok. Golek iki sing nom dijak buah pantes. Penak sing tuwek blok goblok. Lho bocah iki koclok Kowe golek bojo aja sing nom nglarakno ati. Lho, Dek, Kudung ngono. ijo ngono ki lho, ndek-ndeki. Lho kok iso Mas? Ki kok milih sing tuwa timbangane sing nom. Wong sing enom ki malah luwih enak e. Enak mbok kleti piye? Kok enak iku? Kali iki kok ya. Wong sing nom iki marai boros cepet kere. Lho kok iso? Lho. Lah wong sak enom saiki lho skincarean kabeh. Heeh. Kowe skincare cara rega pira? Skincare nek sing nom kuwi biasane seminggu 1.500.000. Hembody pemutih. Iya. Entek pira? Yo biasane nek hembody pemutih kuwi 350. Lah yo kowe ndagel lek ngopeni ngono pengen pedhot kolorem kowe. Lho lah kowe kok sebabnya apa milih sing tuwa? Penak wong tuwa kuwi genah, mbok nonton toprak sosis ora patek doyan. Iya ya. Apa nek kok kebab bangunan opo? Terus Wedakan yo jarang-jarang. Paling nganggo wedak tabur nomor 4. Ya ora. Lah apal aku. Lah mari ngono, ya toh. Nek lagi ning omah, tengok-tengok cawi sire mason karo dhuwit klitik. terus Lah ben kerokan no. Nus anteng wong tua ngreng ngono kuwi. Masamu piye? weh ki yo Ayo nyanyi. dalam Sing nyanyi pra? nyanyi iso yuk. Aku pengen nyanyi ning etan nek yu melok pra. Nyopo ki kok yo. Nggih, iki ngene Mas. Apa? Awak dhewe sing ndek dulur. Ya. Lah ya to? Heeh. Ki kan ora mung awak dhewe, ora mung kancil mbek temon. Jo anjene awak dhewe ning kene iki dulur akeh. Lah iya. Ya ta. Iki Iya iya engko iki lho gen metu nek nyanyi sangoni ya. Sak jam 300. Yo. Lho iki lah opo lemar iki. Ning kene iki dikon seneng kok malah kowe metu tangisan. Bocah sakmene iki biasane mike kurang. Ngono lho. Kok mie kurang. Mulane tangisan. Kowe tek nangis ana ngopo ning kene dikon seneng. Lah kowe nek wong loro kok do seneng. Lho Kok cakene iki. aku iki lho susah. Lah kowe kok ora mikir kancane. Lah apa wong seneng nek mbok mikir wong susah. Susah mlo lah apa bocah cilik kok ndek susah barang. Perkara bengi iki mau lho. Aduh ya. Lah apa kowe? Tak iwangi nangis. Nangis kok mbok wangi. Jere kon melok susah. Ngene lho. Kenapa? Mau ya tak kandhani. Piye to? Mau ana kami tuwa maranggonku. Iya. Lah ndelalah mbokku diparani, mbokku dikongkon melu kabeh. Lho. Kabeh karo pakanku iku lho ganteng ndi? Bong, kok Mulane aku nangis. nom-noman yo pekok, tak kira yo pinter. Hei, Mar. Piye? Kuwi ngono karepe kami tuwa nggonmu apik. Lah, Mbok kok em apik? dikon melok kabeh. Kami tuwa ora ngomong ngono. Kon melok kabeh to? Heeh. Lah yo ora apa-apa. Pakanku karo kabeh iki lho ganteng ndi, Mas? Ganteng. Lho. Teh. Kami tuwa maranggonku, lah ndelalah ibuku dikongkon melu kabeh. Lho, pakanku karo mbokku lho, panu karo kabeh iki mau lho ganteng ndi? Bosok lho, maksudnya ngene lho, Mar. Cah Piye? cilik cah. Mbokmu kon melok kabeh. Kuwi ngono gen piye ya, Cah? Gen iso melok karo kaya wong liya-liyane. Kami tuwa ora ngomong ngono.
Kami tua ngongkon melu kabeh. Celuk. Ngene. Piye ngoh cengoh? Lho kok goblok mrai rame lho. Maksude kami tuwa dolan ning nggonem. Heeh. Iya ta? Heeh. Mbok iku kon melok kabeh. Nah, Keluarga berencana. ngono lho. Nah, ngono lho, jelasno ngono lho. Maksudnya kami tua ora ngomong ngono, Mas. Kami tuwa piye? Kami tua mara nggonku, lah mbokku dijak melu kabeh. Lho, paanku karo kami tua iku lho ganteng ndi? Kami tuwa karo Pakem. Kabeh. Kabeh Karo kok Kabeh apa kami tuwa? Kabeh. kami tuwa terus karo kabeh. Kami tuwa karo. Ora. Ayo, Iku Cak. piye le? Aku malah bingung. Kami tua mara nggon. Kami tuwa mara nggonem. Lah ndelalah ibuku dikon melu kabeh. Oh, Kabeh karo paanku iku lho ganteng ndi? Lah kok ibuku kon melu kabeh. sing kabeh kami tuwa. Oh, lho, kami tua kabeh iku. Piye le mang? Ngene lho, iki goblok Aku kemairan. ora roh. Maksudnya ngene lho, Mar. Ye. Mbokem kuwi kon melok kabeh, Lah. tegese kabeh kuwi keluarga berencana, mbokem ben ra metang-meteng Lah. terus. Malah kabeh kuwi suatu program dari pemerintah. Heeh. Kene apa kok kami tuwa mara ning nggonmu mbokmu kon melok kabeh sebab Pakem celutak ngono lho. Angel Pae nang kene iki lho, iki kok ya. Celutak. Mulane Pakem celutak. Pakem sing ndi lho? Pakem sing ndi? Paanku. Paanku di rumah. Sik, Mas. Piye? Pak nek celutake pane ndek kucing. Nek ora ngono jerene kaya sapi mendak. Jembrindil. Kabeh kuwi program Mar, program saka pemerintah keluarga berencana, Lah. 2 anak cukup. Ora tegese kabeh kuwi uwong. Lah kami tua ngomong ngono e. Kami tuwa nggonem tekek ah. Duh ya, lah nek Aku gregeten karo kowe diomongi. ya ora kok. Dadi ora apa-apa Ora kabeh. Ora lah. apa-apa ya. Iya. Berarti mbokku kon melu kabeh. Kon melok kabeh ben ora meteng. Lah. Keluarga berencana, 2 anak Cukup. cukup. Dua anak cukup ya. Mula nek wong Jawa tetembungan wong biyen kae anake ana sing 12, ana sing 20. Ya. Nek saiki anak 3 kuwi wis akeh, Mas. Wis ngono lho. akeh ya. Wis. Wes kowe krungu tembung wong tuwa mbiyen, Piye? banyak anak banyak rezeki. Lah anakmu Nek piye? saiki gak Apa? banyak anak ya banyak jahitan. Banyak jahitan, Banyak jahitan. anak. Jahitan lambi. Iki, Jahitan lambi sekolah. Heeh. Lha emang kon ndi lho marjane kok muring-muring nesu terus. Aku mau ya ape moro rene. Oh alah, kangen ta kowe? Lho, ya kangen kok piye. Wah, suwira Aku- kepethuk, Mas. Aku iki Kabare piye, Mas? Apik, Kantil? Mas. Apik to. Aku yo wis suwe ana 3 tahun ra petuk kowe, Mas. Wah, Aku iki kok yo. Aku yo Dadi aku iki kok nek tali silaturahmi pengen ngerti ning ndi to Damar saiki. Aku ning kene. Alhamdulillah. Manggonku ning kebon aku. Wis saiki kok tambah mbari. Alhamdulillah, Lah, iya Mas. toh. pakai Aku ya duit. apik. Awakmu isih sekolah kelas piro, Jo? Kelas 2 SMK. Ya Allah, wis kelas 2 SMK. Iya. Wah, ditilangkan nek kuliah. Iku apa mateni kancane piye? Lah wong kono salaman apa nek plak pluk plak pluk. Lah piye? Sing apik. Paling ora Mas, Damar awak dhewe wis pirang-pirang dina kaya to, ora ketemu tali pales turunan, sowan ning gone laladan jeruk. Ning jeruk. Ning jeruk kene sowan ning gone nderekke krida muda, Krida muda. ketoprak jeruk. Heeh. Ya to, sowan ning gone kagem panjenenganipun Mak Rosi utawa Bapak Toyo. Aku mang yo ngono Nggih. tekan kene. Ah. Kono Dadi tekan awak- gone Tobanci. Piye? Awak Mak dhewe Rosi. iki ning kene iki Suntoyo. Yo ndedonga. Bisa. Muga-muga ya Mas Toyo iki Patah rezeki. rezekine. Iya ngono terak Dadi iya. ngono kowe karo aku ndongakno. Aku mang yo nang ngono. Dikek Dikek wong mangan. kene sing rawuh yo didongakno. Iya, ibu-ibu jek rawuh, cupot jek. Ngombe. Ayo to. Iya. Gereja. Aku nang kono mang yo ngono dikek adus barang. Ngene to banci to. Anu Mak Suntoyo to. Toyo. Iki lha pela apa kowe kok. Lah jek wong loro nek omongan genah wong kene ora dijak omong lho mangsane. Lah, piye? Jere kancane kok iso ora genah. Ndi kancamu sisine? Kancaku sisine. Hmm. Geblegong. Lho. Keblegong. Heeh. Masalah. Ya Allah, ngene iki cara dikorbanno payu prayu. Lho nek iki Banyak dinyawang sapi ya piye iki kok ya. Wah, yuh. Kaget aku. Gene. Heh? Ana apa? Iku mbiyen oleh operasi piye yo dadi ngono? Ora aku mbayangno, Mas. Bayangno piye? Ngene iki nek kumpul bojone piye ya? Gampang lho. Heh? Gampang. Piye? Wong kono koyo kasur. Lho.
Kowe do omong ae. Piye? Ora roh aku ndek sore. Gene. Disentaki kami tuwa kene aku. Kami tuwa galak kabeh le. Lah nek ra galak, mobil nutupi lawange wong. Iku rusane kene. Iku mau mobilem ta ora? Sing duwe mobil ireng mau sapa? Kowe kok malah ngerti aku. Kowe mau rene numpak apa? Goncek. Goncek apa? Goncek mobil lah. Mobile sapa? Modar potong 50 kowe. Lah gene potong 50. Hei Mas, bayar aku mau 75 Mas. Lho potong 50. Perkara parkir Mang. Alah. Ning kene bengok-bengok nganggo mik tak kirane ana apa neh. Terus Wah, assalamualaikum. Tiwas pelas aku. Barang siapa yang punya mobil hitam harap dibuang. Mobil hitam mau dibuang iku. dibuang le. Jadi yo Maksudnya harap digeser sedikit. kuat mau geser. Iya. Lah iya. Harap diundurkan ngono. Lah nek ra mok setir. Iya. Aku dune piye kudune? Alah. Harap dibakar. Bakar lambemu. Ngomong-ngomong angger gableh. Wong kok kowe iki karo aku seneng-seneng tok. Ya. Ning aja lali. Ye. Mengko kowe karo aku iki latihan ngentrung. Yo iki lakone kentrungan ya. Mas. Kentrungan. Iya nek iku mesti nyanyi Nyanyi sik, sik. ya. Walah wong kene angger titong CS darah nyanyi no. Lah iku Apa, Dik? apa? Layak iso. Lah iya iku. Buka Asmara. Yo kan dhisik yo njolak njaluk gak nyiprat. Wong kok iso diaturi dhisik engko lagi latihan kentrung. Heeh. Bisa. Gubuk Asmara dijaebongno. Manut awakmu aku wong akeh kowe kok. Apane? Hah? Aku lho sentek. Lah kontek iku. Monggo apa? Ora ngono terus aku iki dunung aku piye? Lho kowe melok rene melok sapa? Kowe. Ate mbeloki gene. Lho, lah aku mbok cak. Salam gelem. Lah kowe ngene, anu tanggal 9 ning gone Pak To ngono. Lah kok aku omong ngono kondo tajak apa kowe? Kon rene. Lah iya wong kowe tajak buah malah melok macak. Sing ngakon sapa? Wong rene ora tanggapan. Rene ora tanggapan kok malah ning Wong dhuwur. muni dijak rene tok. Ayo kowe wis ora bayaran mobilem kalong. Aku mangko kono bensin kuwi entek 100 sih, Mas. Lho rembo ya. Aku cek buah to barang. To sapa? To banci. Lah wong kok iso. Senengane Toyo. Iya, Pak Mas Toyo. Pak Toyo. Mau aku gak melok-melok aku pengen nyanyi ae. Mami Rosi. Ayo. Ora kenal wong kene mbok dono Mami Rosi. Ah ya tetep ngerti. Diaturi yo Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Heeh. Mangga dadah. Kok terus latihan kentrung. Lho ojo rapik ngono kuwi. Lah apa? Lah nek ning rom lah apa kowe? Nyanyi to? Kok ning rum untung pucet. Kentrung yo. Barik-barik kuping teter. Biasa ngredek untek ngono kuwi ya. Ayo, Dikakrak-krakake ki ya, Mas Jaibongke. Ayo. Yo. Yo. Reda muda. Ya lolo. Gerijo muda. Iya yo. Ayo, Dit. Aku kelingan gubuk kae biyen tak golere. Ayo. Ayo. Ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge Gubuk Asmara biyen kae kanggo andum tresno dik cilik-cilikan tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketak manasmara ayo Gubuk kae nyimpen wadi anti besok ora bakal lali Gubuk kae kebrak crita wanci
suci wengi nganti jagat rina catetan sajroning ati datan luntur saya merhati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Ridho Buddha aturaken wirujeng dalu jadi bakal sedaya orang abang ngajak orang masih terus wandi setunggal ketembangan pamundutan bukan asmara iya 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 ayo Mar yen liwat aku kelingan ubuk kae biyen tak goleren ya iya yo ning cegak lebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno tanpa bantalan tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae libon wate nganti besok ora bakal gubuk kae kebak crita wayang nganti gagrag dina leren sik ya santai-santai bro tenang bro alon-alon watone kelakon gremet-gremet sing penting selamat kok sementing selamat Gremet-gremet. penting duwe Kuwi dhuwit mentok ae wong seni iki materialistis ki apik iki kok ya. Catetan sajroning ati datan luntung yo marati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara pamundutane Yuti Tong sampun katuran. Sapa jenenge? Sampun katuran. Yupi Tong. Yuti Tong. Yuti Tong. Heeh. Arek Yuti Tong iki. Terus utang-utangane ya Titong ku. Oh, pile Tong Tong. Eh. Pile Yuyu. Kleru. Pile Mak. Sampun nggih, Mak. Gubuk asmara nggih. Ngene, iki mergo lakone dawa tamane ya durung. Nggih. Awak dhewe ndang latihan kentrung, mengko tutukno ning taman. Ah iya, masuk. Ha iki peralatane dijibuk sik. Ana kapsul, ana bodrek. Lho sik to. Lah kok kapsul kok bodrek. Jere peralatan kentrung malah obat-obatan iki lho. Lah iya. Lho, piye to kowe iki? Iki lho kapsul. Jepong. Lah iya, kendang. Apa lho cahane ngarani iki? Kendang. Lah tipung. Kendang. Kayak ayo Mas Ganjur. Ndi Mas Ganjur? Apa ae aku gak mudeng aku. Bagian kentrung. Aku ora tau kentrungan kok, ngaji arang-arang kok. Ya ora apa-apa ancen lakone pamundutan saka Mas Toyo. Mas Toyo. Ndi le wong jene kene ora le? Wah ning kono wis di live streaming ana layar mak jelep kok. Masuk iya? Iya, ana. Isin aku muni to banci mang di. Terus kowe. Lah malah bolak-balik iku. Kita kok lagate kowe ya melok to banci. Aku lanang. Jabang bayi. Aku lanang. Gua enggak iso. Ke Mas ditambani Mas. Pundi? Ayo alatnya disiapno. Amit Pak Tiko. Ya angger jaluk bose wae aku gampang kok. Karo tung cilik Mas wo. Karo cicik Mas. Mesakno Oh iki. karo cicik barang oh iya. Ya ngancene jalukane lakon ra ketang kepiye. Nah iki sing darane kapsul. Oh kuwi ta?
Lah bentuke kaya kapsul. Ya iya bener. Nek iki ketoke kok pinter. Pinter kuwi wong tau barang-barang ning Bangjo kok. Ngamen. Wong awu kok iso. Nah, iku pil budrek. Oh budreke iki to? Heeh. Ya nek kontal. Nek ora percaya untalen. Gampang, Bang. Pira? Yo 50.000. Kalau mau enteng 50.000. Aku ndelok motor kok. Kene Mas. Nggih. Matur suwun. Dua lolo. Cerewet ora gelem nyawel yo kitong. Ya ya. Heh, iki jonge do ning isor kabeh. Hah? Kok ning dhuwur kene. Ben sopan. Ben sopan. Apik ning dhuwur aku. Lah apa yang dhuwur iku? Lah yo ora iso sirik kandhane kok. Biyen anake iku seneng aku tak tolak. Weh, ngono ceritane. Kene wong telu ning isor kok ning dhuwur. Lah nek ning ngisor terus piye engko mlaku? Lah yo kok gak koyo didur dobel. Ngomong